Wong darane suket. Angger nang omah oke, memperhias diri untuk bojo wong niku yo romantis nggih, yo sunah Kanjeng Nabi. Di abang-abang rambuté kene ijo, kene abang. Lah kaya lapis, temen. Ayu banget. Ndak masalah nang omah bersama suami tampil cantik mempesona. Lah iya, karepe metu njaba ayu banget. Ayu banget nganggo Rexona, nganggo apa kudu kene nganggo emas 3 kilo ngene. Antek ayu piye. Barang nang omah nganggo daster pe keleke bolong. Yeah, mambune trasi, mambune apa. Kowe kenang apa wong lanang cepet mati. Ya jadi racun lah. Ayo kebangetan temen anak wong lanang diracun. Ya kowe racune kelek kowe. Lebih berbahaya dari sianida. Angger nang jaba wong wadon teh sapa-sapa dibasani, sapa-sapa dibasani. Ngger ketemu karo kiai sing blangkonan dibasani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidil azri muhajjalin wa ala alihi wa ashabihi al mujahidin al-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Wa man ahsanu qawlam mimman da'a ila Allah mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man kana awalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Allahumma. Wa qala aidan man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Wa qala aidan ana wa kafilul yatimi fil jannati hakadha. Allahumma. Amma ba'd hadratal muhtaram al mukarram para alim para kiai alladzina hum warasatul anbiya wonten ing pesalakan wonten ing adi pernah kecamatan adi pernah kabupaten Tegal ingkang tansah kula hormati ngarsanipun keluarga besar ranting adi warna dewan suriah arsanipun romo kiai imam rafi'i ingkang tansah kula hormati arsanipun bapak ustad amiruddin bapak ustad hasanuddin bapak ustad ipung bapak ustad mujibul Oqoribul Mujib tansah kula hormati kula muliakan wontening pesalakan wontening ati warna yang saya hormati keluarga besar pesarean wontening Mbah Pucuk sedaya pesaranipun sanesipun ingkang tansah kula banggakan kula hormati jajaran Ibnu IPBNU Grup Hadroh Simtuturor saking Surabaya. Yang saya banggakan, yang saya cintai, yang saya tresnani sedaya jajaran pemuda-pemudi Karang Taruna Pesalakan, Karang Taruna Atiwerna umumipun yang saya banggakan, serta sedaya para rawuh, jajaran panitia, sedaya para rawuh, pemerintah desa Atiwerna, pemerintah dusun atau duku Pesalakan, yang saya banggakan Pak RW RT seluruhnya, lan sedaya para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat rahimakumullah. Allahumma monggo sareng-sareng kula dherekaken menuh kumpul sing ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala
biqaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaat pertolongan milai dunia tumugi benjang wonten akhirat. Allahumma. Carane masyarakat dusun, dukuh, pesalakan, desa Adiwerna mendapatkan syafaat Kanjeng Nabi, pertolongan Kanjeng Nabi adalah aktsarhum alayya sholatan, ya kuwe sing akeh-akeh memperbanyak ngatah-ngatahaken maca sholat. Nggih. Motivasine masyarakat Adiwerna membaca sholawat rata-rata, berarti ora kabeh. Rata-rata masyarakat pesalakan gelem membaca sholawat, akeh-akehe jarene ben utange. Lah iya, maring rama kiai Imam Rafi'i, Pak Kiai tulunglah delah kula diparingi ngamalan. Amalan kok ngapa? Ben utange lunas. Dadi oleh milih-milih sholawat, maca sholawat sok pilih-pilih. Endi sholawat sing keneng go nglunasi utang diwaca, sing ora ya ora diwaca. Nggih napa nggih? Tengah dek. Masa nangis sor lah. Dhuwur. Dhewe iki. Oh, ora tiba ora kuwi. Allahumma shalli ala Muhammad. Syaraté wong mendapatkan syafaat Kanjeng Rasul karena satu-satunya siji-sijine nabi. Alah, melasi temen ge bocah. Ndeh. Kian nggonyong apa kepriye? Ana mburi-mburi bae mburi. Lah, dadi kana katon. Wah, ya Allah, bocah kok imut temen kaya gue. Asli ini amit-amit ya, Bu. Ben, lah. Apa, Mas? Iya, ya. Ganteng kene, Bang, ganteng kene, oh. Ya Allah. Pun kembali ke Lotok pengajian. Satu-satunya nabi sing diberi kesempatan memberi sholawat kepada umatnya, memberi syafaat kepada umatnya adalah hanya baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana tengnalikane teng ora-ora mahsyar kabeh nabi dingkluk tidak bisa memberikan pertolongan kepada umatnya. Jeng Nabi Adam, jenengan bapake para menungsa sejagat gumirat, kula tulung disolawati aja nyong risawe solawat. Kae maring Nabi Ibrahim, maring Ibrahim, Nabi Ibrahim, kula njaluk syafaaten jenengan ora bisa, aku ora bisa awe solawat. Bahkan Nabi pun egois, tidak bisa memberikan pertolongan kepada manusia, sibuk ngurusi uripe awake dewek-dewek. Tapi satu-satunya nabi sing sujud ngarso dalam Allah, belum mau mengangkat kepalanya apabila Allah urung memberikan kesempatan memberi sholawat syafaat adalah hanya baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane bejat teman masyarakat pesat, masyarakat adi, diberi nabi karena hanya Rasul Muhammad yang satu-satunya nabi diberi kesempatan memberi syafaat pertolongan dunia tumugi di mana nabi liane pada egois, mikiri awake dewek-dewek. Nabi Adam mikiri salahe dewek, Nabi Musa mikiri salahe dewek, Nabi Yunus mikiri salahe dewek, Nabi Ibrahim mikiri salahe dewek, Nabi Yusuf mikiri salahe dewek.
tapi Rasul Muhammad tampil dengan gagah sujud ngarsa dalam Allah, belum mau mengangkat kepalanya apabila Allah belum memberikan kesempatan untuk memberi syak perto siji. Hanya Nabi Muhammad sing mampu memberikan syafaat atas izin Gusti Allah. Nomor dua, masyarakat adiwerna pesalakan hibat diberi sosok nabi yang diberi nama Muhammad. Bu, Muhammad artinya orang yang terpuji. Di zaman nabi masih hidup, be ana wong ngaku-ngaku dadi nabi, di antaranya adalah Muzailamah Al-Kadzab. Bahkan setelah Rasulullah wafat tetap ana wong sing gagah banget ngaku-ngaku dadi nabi, ora lanang ora. Wong Indonesia baik ora gelem kalah. Ana wong Indonesia ngaku nabi masulin anak. Contohnya siapa? Ana sing jenenge Musodek. Musodek ngaku dadi nabi. Sing paling parah maning wong wadon, ora gelem kalah ngaku-ngaku ketempelan malaikat Jibril. Jenenge Lia Eden. Lia Eden apa Lia Edan? Nyebel. Lia Eden wong wadon ngimpi ketemu Jibril, mendapatkan wahyu dari Jibril, ngimpi kemudian jarene ketempelan malaikat Jibril, kerasukan malaikat Jibril, arane Lia Eden. Akhire dicekel polisi. Mulane jenengan dadi wong Tegal, dadi piyayi adiwerna patut berbangga. Lia Eden wong wadon ngaku-ngaku dadi nabi gara-gara ngaku ketempelan malaikat Jibril, akhire dicekel polisi. Si Lia Eden, jenengan kutu bangga, kutu bahagia. Kenapa? Duwe polisi paling hebat. Karena satu-satunya polisi di dunia sing mampu nyekel malaikat Jibril hanya polisi Indonesia. Sing paling parah maning adalah perbatasan Jawa Tengah, Jawa Barat. Jawa Tengah, Jawa Barat, ana wong nang perbatasan Jawa Tengah, Jawa Barat, kue ngaku-ngaku dadi nabi, gawa agama anyar. Utu Hindu, utu Buddha, utu Protestan, utu Katolik, utu Konghucu, di luar itu semua jenenge agama anyar, jenenge agama Jasun. Jasun kue anu apa? Jasun adalah agama Jawa Sunda. Nabi ne jenenge Tugimin. Sapa bu? Tugimin. Umpamane nang Tegal bener-bener ana nabi Tugimin, ora patut ora. Nggo selawatan ora masuk. Wong karena wong Adiwerna kan senenge selawatan. Selawat kok nabine Tugimin ora masuk. Sallallahu ala Tugimin. Ora masuk. Lane jenengan siji kudu wajib berbangga kita diberikan oleh Allah wujude nabi terakhir, rasul terakhir, Rasul Muhammad diberi kesempatan untuk memberikan syafaat. Nomor dua, dari segi namanya saja luar biasa indah, luar biasa. Muhammad artinya orang yang terpuji. Maksude wong kuwe sengite ketinge kaya ngapa karo Rasul Muhammad, Abu Lahab, Abu Jahal. Walaupun dia sengite kaya ngapa karo Rasul Muhammad, ketika dia lagi goleti luru Nabi Muhammad, tetap dia nyebut-nyebut nama Muhammad dan sedang memuji Kanjeng Nabi. Contoh, di Muhammad, di Muhammad. Berarti artinya apa? Di wong sing terpuji, di wong sing terpuji. Pada pek ngguleti nyong, di ulinuha, di ulinuha. Ulinuha artinya orang yang berakal. Allahumma, di Tugimin. Niku kan? Do, pramilo syaratnya masyarakat pesalakan mendapatkan syafaat Kanjeng Nabi adalah aktsarhum 'alayya shalatan, memperbanyak membaca siang malam walaupun motivasine ben utange lunas ora apa-apa. Walaupun ben motivasine kanggo ngelunasi utang ibadah. Di antara lima sunan nabi yang terburu-buru adalah waqodo uddaini, enggal-enggal melunasi utang.
berarti jenengan duwe niat sing apik lantaran maca selawat ben utange lunas. Luar biasa. Berarti jenengan duwe niat sing apik nggo nglunasi. Nggo nglunasi waqada udaini, enggal-enggal nglunasi utang. Alwaqtu dainun, janji adalah utang. Janji karo menungsa be apot apa maning janji karo Allah. Apa na janji karo Allah? Anak jenenge apa? Nadar. Boleh nadar? Boleh. Asalkan siji jenengan ngeling-ngelingi terus. Kelingan. Nomor dua, asalkan nadare tidak maksiat. Apa na nadar maksiat masulin? Anak. Contoh. Ya Allah, kapanane kula anake kula sunat. Besok kula bakal nyolong peleme tanggane. Kula bakal nyolong pitike tanggane baru tidak boleh. Tapi kalau nadare apik, ya Allah, kapanane anake kula bojo besuk, kula bakale anakna solawatan, kula bakale anakna pengajian, kula bakale anakna wayangan, kula bakale anakna santunan, sedekah luar. Nadar boleh. Nadar silahkan dieling-eling. Quran mengingatkan wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan illa ayyasha Allah. Kulon jenengan dadi wong aja kegagan mengatakan janji-janji. Anu yung esuk kondangan bareng ya, esuk mangkat odong-odong numpak odong-odong mangkat pengajian masulin ya. Oke, siap. Oke, del. Sanggup. Kaya iya. Katakan insya mergane sing duwe dinang esuk adalah Gusti. Menungsa lemah, menungsa ora duwe apa-apa, segala puji bagi Gusti Allah. Nggih napa nggih. Pramila pen acara sore hari ini acara khol masal serta makam Mbah Pucung Dukuh Pesalakan Adi warna pen kula jenengan keluperan karo mae para wali-waline Allah. Allahumma kita buka dengan sholawat. Tak ambil saking kitab Durratul Fawaid karangan Bunyai Haja Umi Sa'adah Meranggen ben masyarakat Pesalakan masyarakat Adiwarna saestu keluperan berkah Allah syafaat Kanjeng Nabi serta karomahe para wali-waline Gusti. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Yeah.
kang beda woe ketika kulon jenengan ziarah makam Mbah Pucung, ziarah makam Mbah Adi pernah, ziarah Mbah makam Hangga Wana, ziarah makam Mbah Gede Sep Bayu, kulon jenengan supados moco ketika lenggah jagong grok, sedurunge kulon jenengan maca Yasin, Tahlil dan sebagainya, ngendikane Al-Habib Umar Mutahhar dari guru-guru beliau. Kenapa kula matur dari guru-guru beliau? Dari guru-guru beliau mergane kula jenengan bisa ngerti Fatihah nang adiwerna, ana sing jalari, ana sing marai, ana sing nyontoni, ana sing guroni. Memang apa-apa butuh guru. Aja maning perkara Quran, aja maning perkara kitab pung belajaran ilmu santret. Apa bu? Santret. Ilmu santret, ilmu ngepet, ilmu pelet. Kehebate wong Tegal. Wong Tegal karena wong Jawa. Ilmu hebat wong Tegal, wong Brebes, wong Banyumas, wong Cilacap. Ora keri, nyong wong Cilacap bu ya. Wong Cilacap, wong Jawa umume mampu nyolong tanpa mlebu umahe sing dicolong. Kula balani, wong Jawa mampu nyolong tanpa mlebu umahe sing dicolong, jenenge ngepet. Mampu nyenengi wong wadon tanpa kudu nggawa baket bunga sing gedhe, tanpa butuh nganggo bunga sing gedhe, tanpa butuh gawa coklat sing gede, mung kang omah umak-umik arane pelet. Tapi pelete wong jaman kuna kala karo jaman siki. Nek ana wong wadon ditembung I love you nang wong lanang, ajak lenjeh kumat. Kan kadangkala ana wong wadon ditembung nang wong lanang, dek apa mas, iyo ya kondingino, kondingino. Dek, apa mas? Iyalah. Lenze, mulane dela-dela meteng. Dek, apa mas? I love you, dek. Mung diomong I love you, langsung lenze kumat makasih. Nek ana wong wadon ditomong I love you nang wong lanang, aja serta merta langsung lenje kumat aja, mergani kue jebakan Batman. Nek ana wong lanang ngomong I love you maring wong wadon, wong wadon kudu duwe ketegasan. Kaya ki uli ngomong tekwarendu, tekwarai uli ngomong, dek I love you dek. Ngomong apa mas? Ngomong apa? Ngomong apa sampeyan? Ngomong apa? Sing galak sisan, sing galak, aja nganti ora galak, sing galak. Ngomong apa mas? Ngomong apa? I love you. Aku ora butuh coklat gede, aku ora butuh kata-kata sing warna-warna, aku ora butuh baket bunga yang gede, mas rongokna. Aku cuma butuh BPKB. Kan kudune wong lanang sing muda kan kudune takon BPKB bermotor. Ora mas, udu bermotor, udu mobil, udu mobil. Kuwi kok bonus, kuwi bonus.
tapi bagi saya itu bukan yang pertama. Sing pertama Pakde, BPKB, BPKB. Aku ndak butuh apa-apa, aku cuma butuh BPKB, BPKB, buku pernikahan kita berdua. Labar kue nembe, ana motor, ana mobil apa setelah pernikahan. Iya ya Bu ya. Iya. Masyaallah nggih. Niku dadi pangapunten. Kula jenengan urip nang alam dunya nang alam padang, ketika kula jenengan badhe ziarah kubur, mangga ziarah Mbah Pucung utawa ziarah wong tuane dhewek, ziarah leluhure dhewek, Al Habib Mutahhar dari guru-guru beliau, karena kita mengikuti jejak para guru-guru kita. Orang ngandel kita takon karo Fatihah nang kono alim ana kalimat ihdinas siratal Gusti Allah, kula nyuwun dituduhaken dalan sing lempeng. Lah dalan sing lempeng kuwe dalane sapa? Jalannya siapa yang kita ikuti dipesalakan? Fatihah berikutnya menjawab, kalimat berikutnya ayat selanjutnya menjawab Fatihah tersebut, siratal ladzina an'amta alaihim, yaitu jalannya orang-orang, yaitu jalannya orang-orang yang telah oleh Allah beri nikmat. Berarti kita mengikuti jalannya orang-orang terdahulu. Mbah Hanggawana, Mbah Amangkurat Siji Tegalarum, Mbah Gede Sebayu, Mbah Adiwerna dan sebagainya. Kita mengikuti jejak para ulama-ulama, wali-wali terdahulu. Kita mengikuti dalannya orang-orang terdahulu. Fatihah yang mengatakan boten kula. Fatihah mengatakan siratal ladzina an'amta alaihim. Nang kono juga boten sirotoka. Kalau kalimatnya sirotoka, sirotoka, jalannya engkau ya Allah. Berarti kita mengikuti jalannya Allah. Kita mengikuti jalannya Allah. Nggih Mas Ulin. Kalau kita mengikuti jalannya Allah, kita sing ora mampu. Sadar diri, sadar rai, sadar po. Buktine Allah mboten dahar, kita dela-dela mangan. Apa maning wong NU dela-dela mangan, apa-apa mangan, wong NU. Tanggane bojo mangan, tanggane sunat mangan, tanggane gawe umah mangan, tanggane tuku motor mangan, tanggane tuku mobil mangan, tanggane pegatan. Lah wong Jawa apa mangan, wong NU apa-apa mangan lho. Nang kono bukti Allah mboten dahar, kita karepe dela-dela mangan. Mangan nek kawan-kawan wengi metu ngomah, metu genah wong nang omah langka panganan, metu kono pasar akeh panganan ya tuku apa lapangan utawa ngemil. Ngemil apa yang paling enak ngemilikin kamu selamanya. Pokoke. Pelan-pelan tak supir. Ya Allah, ya. Allah mboten dahar kita karepe mangan, Allah mboten mangan kita karepe mangan. Maning, Allah mboten ngunjuk kita karepe. Wow, urungan apa-apa is luar biasa, nggih. Larutan. Kleo, ana apa nggih? Degan, rotine ora kurang. Darani. Ki arane roti stroberi. Abang sih, ya Allah. Lho, minuman suudon. Anggep ae ini kenang panas dalam, darani apa? Pirang-pirang banyu ibu bisa seminggu ora mangan, tapi nek seminggu ora nginum ora kuat, tetap dehidrasi. Allah mboten dahar kita karepe mangan, Allah mboten ngunjuk kita karepe nginum, Allah mboten beristri tidak beristri kita karepe duwe bojo, sing wong wadon ya duwe suami, sing lanang ya duwe istri, duwe bojo. Allah mboten berbojo, Allah mboten beristri, Allah mboten menikah kita karepe duwe bojo, duwe pendamping, karena termasuk kita adalah golongan petani. Petani siapa? Pemuda takut nikah. Nomor 4, Allah mboten beranak dan tidak diperanakan, kita karepe dela-dela gawe.
Dalil mengatakan tanakah huwa tanasalu, menikahlah dan punya anaklah, mencetak neng ati warna walatin solehin ya da'ulah anak mati nikulam benjang. Kapan kita semua anak-anak pada ngerti ilmu, mengadakan acara khol masal dongak-dongak na wong tua dasare robbana gfirlana wali ikhwanina alladina sabaku nabil iman. Gina bang ibu mulana nang kono mboten sirotoka jalannya engkau ya Allah mboten, tapi siratal ladzina an'amta alaihim. Karena kita mengikuti jejak Mbah Adi Warna, kita mengikuti jejak Mbah Imam Rafi'i, kita mengikuti jejak Mbah Pucung. Gina banggi bisa ngerti Fatihah gara-gara siapa? Gara-gara kiai ini. Bisa ngerti carane sholat gara-gara siapa? Gara-gara kiai ini. Bisa ngerti bulan Muharram go nyantuni yatim piatu gara-gara siapa? Gara-gara kiai ini. Laula murabbi lama arafna rabbi, laulal ulama lama arafnal anbiya, laula murabbi nek ora ana murabbi ruhina, nek ora ana para kiai lama arafna rabbi, kulo jenengan ora bakal kenal karo Gusti. Laulal ulama, kalau tidak ada ulama, kalau tidak ada para kiai lama arafnal anbiya, kulo jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng. Kepriwe kan ngerti sunah Nabi, ngelakoni sunah Nabi, wong kenal bebabar. Jeng Nabi dawuh man ahya sunnati, sapa wong yang ngelakoni sunah-sunahku, fakot ahabani, mangka wong kue bakal tak demeni. Waman ahabani, lan sapa wong yang masyarakat pesalakan, ditersenani, didemeni karo Kanjeng Nabi, hasilnya kana ma'i fil jannah, mangka wong kue mau bareng-bareng karo aku Kanjeng Nabi nang swargane Gusti. Saya-saya acarane ana mau wujude santunan, ana waqafilul yatimi fil jannati hakadha, saya dan waqafilul yatim dan masyarakat hati warna sing ngopeni, sing nyangoni, sing gulowentah, sing tersna ora mengusap-usap tok. Kan ana kalimat ngusap sira anak yatim sedekah. Baleni ngusap sira anak yatim sedekah. Dadi aja mung disap-usap tok. Disedakowi aja mung disap-usap karo ditakoni randane. Korong-korong enteni randa nyaran. Disusap sirae, ngusap sira anak yatim sedekah. Oke. Baleni ngusap anak masak enak nyenengna keluarga. Ngetok kuku aja dingutowo-towo surat ikhlas kaping sewu wacanono. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma mulan surat umat Islam lakonana kautaman kakain rolas perkara puasa sholat silaturahmi marang ulama nanggo celak adus letilik wong lara. Allahumma wassalim ala sayyidina wa maulana wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lana.
Sing mati mung awak ketok, sing mati mung bungkuse, sing mati mung wadae, sing mati mung jazade, sing mati mung karoserine, tok. Tapi ruh selamanya hidup, karena ruh artinya kehidupan. Mulane Al Habib Umar Mutohar. Ketika masyarakat ziarah makam Mbah Pucung, Mbah Adiwerna, sedurung maca apa baik, sing diwaca adalah At-Tahiyatul Mubarakatus Salawatut Thayyibatulillah Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh Assalamu alaina wa ala ibadillahis. Baleni sedurung maca Fatihah, sedurung maca Yasin, sedurung maca Tahlil, kula jenengan jagong grok teng makam tersebut, makam Mbah Pucung, makam Mbah Adiwerna, makam wali-waline Allah, kula jagong grok, kita sedaya jagong grok, sedurung maca apa bae sing diwaca ngendikane Al Habib Umar Mutohar dari guru-guru beliau adalah yang dibaca At-Tahiyatul Mubarakatus Salawatut Thayyibatulillah Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin Ya Hayyu Ya Qayyum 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 Ping pindan Ping pitu maca ya hayu ya koyume ping pitu tapi aja kebanteren nek kebanteren dadi ne yo kayu koyo kayumu yo kayu koyo kayumu yo kayu koyo kayumu sing alon alon gara-gara kesusu ora apik ana wong maca zikiran kesusu sing mone ya hayu ya koyum kebanteren yo kayu koyo kayumu yo kayu koyo kayumu yo kayu koyo kayumu maca takbir Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar kebanteran ya dadene ora apik lowo bubar lowo bubar lowo bubar lowo bubar karena kesusu barang kesusu memang dasare ora apik walaupun ana beberapa hal nek kesusu dilakoni malah apik diantaranya nglunasi kue kesusu tapi apik lah iya utang kadang kala ditagi malah marah-marah ditagi nang WA malah di blokir iya maring Surabaya tuku kikir ditagi utang nang WA malah WA ne di blokir wong utang kuwe sunah nabi nglunasi utang ya sunah nabi
ada lima hal sing terburu-buru tapi dadi apik. Kan yang terburu-buru ora apik kaya mau. Iya. Tapi gara-gara nikel lima sunah Nabi nek terburu-buru malah apik. Nomor siji, menjamu makanan kepada tamu. It'amu da'if, segera menjamu makanan, minuman, banyu apa, roti, mbora. Niki sunah Kanjeng Nabi. Niki roti, tapi bentuknya bentuk tisu. Asline roti. Rasa setro. Regane 250.000. Ya Allah, niki sunah Nabi menjamu makanan, teka banyu, teka panganan apa. Niki sunah Kanjeng Nabi. Panitia orang mengaji tok tapi langsung praktek. Lima perkara sunah Nabi sing terburu-buru tapi dadi apik. Nomor satu, menjamu makanan, minuman minimal banyu putih kepada tamu. Apa yang kita punya, mampu kita apa, semampu kita aja dipaksa-paksa. Mampu nih banyu putih, yang penting niat kita ingin mulyakna tamu, tamu. Nomor loro, wakodo udaini, enggal-enggal terburu-buru ngelunasi utang. Sing nomor telu, watazwijul binti, menyegerakan nikahakan anak wadon. Apa bu? Anak-anak kene perawan urung bojo? Oke. Iya. Nini wartiem melu ngacung. Nyonga. Ya Allah. Watazwijul binti, menyegerakan menikahkan anak wadon, terutama bapak. Bapak, kue coro Kanjeng Nabi adalah la yadkhulul jannata ad-dayus, tidak akan masuk surga golongane ad-dayus. Siapa ad-dayus Kanjeng Nabi? Ad-dayus nomor siji adalah seorang suami yang tidak menaruh cemburu kepada istri. Bojo wadon tengah wengi keluyuran, rambute diabang-abang ijo-ijo persis pitik 5000-an. Angger nang omah ta oke, nang omah disawang bojo. Bojoku rambute warnane ijo, ngati-ati aja nang pinggir wedhus. Wong darane suket. Angger nang omah oke, memperhias diri untuk bojo, wong niku yo romantis nggih, yo sunah Kanjeng Nabi. Diabang-abang rambute kene ijo, kene abang. Lah kaya lapis temenan. Kene abang, kene ijo, kene putih. Ayu banget, kene ireng luar biasa. Syukur-syukur alise abang. Kene abang, kene ijo, urung kok bulu mata nih tangkekna kaya bendrat. Ayu banget, ndak masalah. Nang umah bersama suami tampil cantik mempesona. Lah iya, karepe metu njaba ayu banget. Ayu banget nganggo Rexona, nganggo apa kudu kene nganggo emas 3 kilo ngene. Mantek ayu dhewe. Barang nang omah nganggo daster pe keleke bolong. Yeah, mambune trasi, mambune apa. Kowe kenang apa wong lanang cepet mati. Ya jadi racun lah. Ayo kebangetan temen ana wong lanang diracun. Ya kowe racune kelek kowe. Lebih berbahaya dari sianida. Angger nang jaba wong wadon teh sapa-sapa dibasani, sapa-sapa dibasani, ngger ketemu karo kiai sing blangkonan dibasani. Karepe cantik apa cantik tampil cantik nganggo glowing, perawatan nganti ibune takon karo anak wadon, anu nduk pengen nganggo apa ben bisane glowing rene raimu. Nganggo apa? Ya ibune ya patut penasaran, wong anak wadon ayu banget, ayune por-poran, ayune ayu banget. Ibune ya kudu takon, bisane ayu nduk. Anu nganggo skincare bu, skincare. Ibune maring pasar malah tuku skincare, malah tukune fresh care. Dewong kuping maju tua.
tuku skincare malah tukune fresh care, tuku scarlet malah tukune sunlet. Sunlet digotong dilerai ya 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 Allah. Yang ngelotok kabera ini. Ya Allah gue ayu ra papa nang omah sing cantik, sing ayu, sing cantik nang jaba ya tampil biasa bae. Nang jaba galak ora papa nang omah. Monggo Mas, monggo Mas. Badai kopi, badai susu, badai teh, monggo. Bisa. Lho niki ganjarane gedhe wong wantun aja karepe nang jaba sapa wong sifat wong dibasani, sifat wong dibasani nang omah galake ngungkuli malaikat jabania. Kuwi dipangan. Masak kang dipangan. Lem kualik kadang-kadang kita dati wong dati bojo kualik nang jaba sopane luar biasa nang umah karo sing lanang galak ke luar biasa salah nang jaba mantan galak ora apa-apa nang umah kudu sing sing kemayu sing alus sing seneng tawa-tawa tawa-tawa ciri-ciri wong wadon sing dadi ahli swarga senenge tawa-tawa karo bojo. Monggo Mas, monggo Mas, monggo Mas. Ya kuwe. Lho. Iza. Nek sing lanang kuwe kondur kan kerja kan keselo, keselo, kesel. Konten kerja kondur kesel tawa-tawa. Monggo Mas badhe ngopi kopi. Kan tangane wong wadon loro, tangan karo kiri. Kan ora muat tangane. Oh. Monggo badhe teh, badhe kopi, napa badhe susu. Ya kuwi yo. Lah wong ora muat tangane ya. Badhe duh. Badhe maksud iki nang kalungan iki ana gambare. Nganggo ID card ana gambar-gambar sus, go gambar sus. Tuh. Kue malah kita sekuali karo sifat wong nang jabat dibasani, sapa-sapa dibasani, sapa-sapa dibasani nang menggentakan ni luar biasa. Jari ibune nang apa nang ngumar to basa. Alah nggo basa-basa ngapa basa-basa nggo padu angel. Jare nggo padu angel. Tapi pisan-pisan padu nganggo basa Jawa sing halus banget. Panjenengan menika saestu kurang ajar. Kula enjing-enjing sampun masak sampun napa-napa panjenengan babar blas. Dados tiyang jaler mboten nonton matur nuwunipun. Kaya ketoprak apik banget. Ya Bu ya. La yadkhulul jannata adayus orang manjing swarga golongane adayus adayus sapa wong lanang sing ora duwe cemburu kepada seorang istri apabila sang istri keluyuran angel diatur nang wong lanang jenengan wong wadon kaya ngapa kudu sadar wong wadon adalah wanita wanita tegese kudu wanita tata nang seorang suami anak ora bener wong lanang didik wong wadon wong lanang kecipratan dosane mergane wong lanang sebagai kepala rumah tangga tanggung jawab dunia akhirat cici nomor loro adayus kue sapa Mas Ulin adayus adalah seorang ayah yang punya anak perempuan seorang bapak sing duwe anak wadon ya mau tengah wengi digawa wong lanang digawa codot ndase ireng ya iya mulane wadazwijul binti wong lanang bapak mulane bapak kue ketika duwe anak wadon galak mulane kudu mudeng mulane wong wadon sok curhat Mas dening bapak iku lah galak banget ya bapake nyung galake pol bapake nyung galake pol nyung Tegal lho wong Tegal lho bapake nyung galake pol galake pol-polan ketika seorang ayah galak maring anak wadon itu tanda kasih sayang seorang ayah kepada seorang anak kenapa tanggung jawab full seorang anak seorang ayah kepada anak perempuan dihantarkan sampai ke jenjang pernikahan bapak kepengin besuk karo kanjeng nabi
kenapa besok nang suarga Kanjeng Nabi gandeng bapak-bapak, bapak-bapak kue sapapak, bapak-bapak itu adalah seorang ayah yang mampu mendidik anak perempuannya, agamanya, makanan yang halal dan sebagainya diurumati, diurusi terutama pendidikan akhlak, etika, unggah-ungguh, pendidikan agama sampai nanti diserahkan kepada calon suami sebagai wali nikah bagi anak perempuan tersebut. Nyong wong lanang maring wali nikah bapak mertua, saya terima nikahnya. Ah, ini lagi latihan. Saya terima nikahnya A binti B, mas kawin seperangkat alat sholat, sarung cap gajah meriang, dibayar utang. Mas matur, mas ulin, misalnya mahar utang pimen, mahar hutang boleh, tapi yang namanya hutang ya hutang, jenenge be hutang, sampai kapanpun wajib dibayar. Misalnya mahar utang apa mahar anu akeh banget, 500 perak. 500 perak tapi kan ngarah 5 kilo. Wah, 10 kilo. Dadi totalnya akeh banget. Saya terima nikahnya A binti B, mas kawin. Mobil. Dibayar hutang sah-sah. Mahare tetap sah, nikahe tetap sah, tapi wong utang sampai kapanpun wajib ditunaikan, wajib dibayar. Niki barokai kulon jenengan nikah nang ati warna, nikahe gampang. Wong lanang nang Arab, wong lanang nang Timur Tengah, wani bojo kudu bener-bener sugih, minimal duwe kunci telu. Siji kunci umah. Wani bojo sing lanang kudu duwe omah, minimal kunci kontrakan, tapi kan omahe dhewek, berarti mapan nang negarane dhewek. Loro, kunci kendaraan, ora kudu mobil, ora kudu motor, pit ontel sugi gembok. Sing penting ana kuncine. Sing nomor 3 iki sing paling penting, Pak, kuncine dhewek kudu aktif. Mergane wong nikah kan buka dalan, mulane kudu duwe kunci. Wong nikah buka dalan, siji dalan rezeki, loro dalan dalan barokah. Aduh, jan. Aja marah-marahi sing ngapa? Siji dalan rezeki, loro dalan barokah. Dolon bayi. Dalan barokah. Kuwi bonus. Siji dalan rezeki, loro dalan barokah. Mulane butuh kunci. Siji kunci omah, loro kunci kendaraan, nomor 3 kuncine dhewek kudu obah. Kunci kudu aktif. Nek ora aktif bahaya disentriki warna-warna ya. Iya. Ini Mariati seneng banget kayaknya. Masyaallah ya. Tapi jenengan nikah nang ati warna. Lho. Utang ben nikahe sah, orang dadak omah, orang dadak mobil, kolor-kolor tok. Nikahe tetap sah. Ki barokah nikah nang Indonesia. Lah, apa rumusnya? Nikah itu barang halal dan menghalalkan. Mulane jangan sampai dipersulit. Kalau sampai nikah dipersulit, para kiai khawatir karena barang sing halal dipersulit, golek barang sing haram sing notabene lebih mudah. Mulane nikah dimudahkan. Nikah digawe mudah aja diangel-angel. Nomor 3 wadah zwijul binti, menyegerakan menikahkan anak wadon, mbok nganti anak wadon kenang virus flu burung. Virus corona wis bahaya, lebih bahaya adalah virus flu burung. Gejalane adalah mual-mual, muntah-muntah. Biasane merebake malam tahun baru. Jarane apa? Pamer ayang, ha?
pamer ayang dan pamer ayang digawa tengah wengi kuluyuran mari ngalun-alun nganangene akhirnya bali-bali langsung kenang virus flu burung mual-mual muntah-muntah digawa maring dokter mual-mual sedina rong dina wajar telung dina mantan wajar petang dina tekan seminggu ora wajar digawa maring dokter pak dokter anak kula kenang apa dan nang apa sih bu mual-mual muntah-muntah seminggu ora mari-mari dicek nang dokter nyuk-nyuk akhirnya ibune disalami nang dokter selamat ibune mendapatkan door prize. Lah nang apa sih pak dokter? Ki anak wadone kenang virus flu burung. Mari apa ora? Ya mari engko ngenteni 9 bulan 10 dina. Aja takon burunge sapa? Lah iya. Lah bu, ibu ini ngerti gak mas, ya kula nyuwun jalan keluar nang apa sih bu, anaknya kula anak wadon wis selawai tahun nang melikuratan urung bojo-bojo nek wong lanang umur semono urung bojo ya ora masalah lah ya ora masalah, lah wong wadon kan masalah, karepe ya kepengin momong mantu ngemban putu ibu, niki wonten ijazah saking Mbah Yai Khalwani Merjan. Ibu duwe anak wadon, anak perawan urung bojo-bojo. Umure wis 26-27 tahun kok urung nikah-nikah. Memang jodoh di tangan Gusti Allah leres. Tapi kan kita berusaha mereka daya kepriwecane Allah ngudunakan rezeki sing isi nyantol nang langit. Mulane Mbah Khalwani kon pada nyogrok jodoh singe si pada nyantol nang langit carane adalah ba'da sholat kulon jenengan bu meriyatini anak wadon fatihah sepisan pada kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang ping 11 berniku maca ya latif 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 apa bu? Ya latif diwaca ping 10.000. Nah, akeh temen. Kue paling banter 2 jam, paling suwe 2 jam setengah. Esi suwe le nonton Ikatan Cinta. Esi suwe le nonton TikTok. TikTok ditonton orang mungkin kon 5 menit 10 menit orang mungkin sejam 2 jam la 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 ye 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 2 jam 3 jam ora kerasa le dolanan TikTok. Mulane ayulah pada meriatini anak wadon dipriatini bar salate maca Fatihah. Lah nek anak wadon urung ketemu jodoh maca ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif ping 10.000. Nggo wong lanang sing kepengin bojo rezekine urung mengalir jare Mbah Yai Miftahul Akhyar sing diwaca ya latif niki ijazah saking Kanjeng Nabi langsung niki amalan saking Kanjeng Nabi go perkara ngendreng natekane rezeki rezeki sing isi nyantol nang langit-langit menika disogrok bareng-bareng bar subuh maca ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif ping 1 9 ping pinten Allahumma nomor 4 sesuatu yang terburu-buru di sunanah Nabi nomor 4 adalah watajhizul mayyit menyegerakan nguburakan jenazah bu terkadang nang adi werna adat kalah nang syariat. Syariat mengatakan mayit selek dikubur, mayit enggal-enggal dipendem itu syariat. Tapi adat mengatakan mengkodi si caca dipendem. Anak-anak kesinang perantauan pada urung
balik mulal ni si mayit di tando, si mayit di nginep na, si mayit di telan nang kamar tawan nang ruang tamu, perlu ni dibakar na lilin, dibakar na apa, diwajak na Quran, ngenteni anak-anak pada balik, kudu ni bijaksana. Telepon maring anak-anak nak, Bapak Seto, ya Allah Bapak Seto, kapan Pak De mau bareng Isa dikubur kapan? Ya paling ora nek memungkinkan ya wengi kiye, nek ora ya paling ora yang esuk jam 09.00 pagi-pagi dang dikubur karena syariat mengatakan mayit cepat-cepat enggal dikubur nikah. Anak sing ngerti ilmu mengatakan dikubur kapan? Jam 09.00. Ya sudah Pak De, kalau jam 09.00 saya belum sanjuk ngumah, tolong dikubur baik. Nek jam 09.00 nyungur nganjuk ngumah, tolong dikubur baik. Adan sedela ngormati malaikat gawa rahmat pada rawu. Allahumma medang-medang mangga. Isin lah. Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma rabbahdi hidawati damma wa salatil qaimati sayyidana Muhammadin alwasilata walfadila wa syarafa wa darajatil ala darajama wa wasfaka mahmudan illadhi wa'ada innaka latufliful mi'ad bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Muhammad. Terkadang syariat terkalahkan oleh adat. Adat mau entah ini anak-anak pada Bali. Syariat mengatakan mayit enggal-enggal di kubur. Contoh malik, misal kula sholat teng pesalakan, teng riki, wonten banser, wonten pakai rete, pakai ruwe. So pertama wonten Mbah Yai Rofi'i. Mbah Yai Rofi'i karena ngimami kemudian beranjak ke pengi maman ana sing kosong. So pertama kula nang so kedua kula matur karo pakai RT. Pakai RT monggo monggo monggo. Pakai RT matur kali kula Mas Ulin monggo monggo monggo. Pakai RT monggo Mas Ulin monggo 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 monggo. Tekan salate bubar mangga monggo tok. Niki secara adat betul, secara sosial bener, mergane mendahulukan orang lain. Tapi mendahulukan orang lain dalam hal ibadah hukume makruh. Kula ngaten niki hukume makruh kudune kepri Mas, ora usah perintah sapa-sapa, ora usah perintah ngomongi sapa-sapa. Ayo kita lakoni dengan sadar diri, sop awal mbok loro siji telu atawa pira awal kosong, ora usah perintah sapa-sapa diisi. Perkara ngejak wong ngejak
mboten perintah ngejak ngeneh ora apa-apa. Tapi ini kalau saya di sub kedua, Pak RT sub kedua, sub pertama kosong malah perintah-perintahan, hukume makro. Maning kula lagi wudu, arep wudu. Kula badhe wudu Mbah Yai Imam rawuh. Karena Mbah Yai sing rawuh kula mundur sekedap, monggo Pak Yeriyen. Niki juga hukume makruh secara sosial betul, secara sosial bener. Tapi ini kaitannya ibadah, kaitannya perkara ibadah, hukume makruh mendahulukan orang lain. Karena berlomba-lomba dalam hal kebaikan hukume wajib, ora usah ngenteni sapa-sapa, ora usah ngurusi sapa-sapa. Ayo kita perkara ibadah urusane karo Allah, siapa cepat dia nggih napa nggih. Nek perkara sosial mangga, perkara jagongan nang acara niki monggo ibu pinarak mriki, monggo. Monggo mriki, monggo ndak masalah, monggo mriki-mriki. Monggo ndak masalah perkara sosial, tapi perkara ibadah, siapa cepat dia dapat. Sing nomor 5, sesuatu terburu-buru sing dadi kebaikan nomor 5 nadanya bayati. Sing nomor 5 adalah nomor 5. Sesuatu terburu-buru sing dadi sunah Nabi, at-taubah minal ma'asi. Enggal-enggal ayu cepet-cepet pada nyuwun ngapura, nyuwun tobat karo Gusti. Zaman-zaman akhir di mana wong mati ora kudu ngenteni tua. Hari ini wong mati dadakan pirang-pirang, ora mung tahu bulatro sing dadakan. Mati dadakan bepirang pirang mulane apa yang kita sombongkan di hadapan Allah, sedangkan nyawa-nyawa titipan, meripat-meripat titipan, semua titipan saking Gusti Allah sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammad wa masyarakat pesalakan adiwerna niku uripe kon bahagia. Allahumma. Tapi walaupun sugih kaya ngapa, ganteng epol, imut epol, gemoy epol, glowing epol, lemune. Ya cokering epol lah. Nyongano kesindir. Ya wis lah, geringe. Ya cakaro melirik nyong. Geringe pol, ini bayo jempol. Walaupun sektine kaya ngapa rawa rontek bisa nyangkat ngepet pelet kaya ngapa tadi awal saya katakan, tapi ternyata masyarakat pesalakan aja ngaku-ngaku urip sing temenanan bahagia nek urung duwe kunci rong perkara. Kunci bahagia ana loro. Nomor siji adalah dadi menungsa kuwe duwe ati sing ayem. Nomor loro disenengi karo Gusti Allah. Nek urung duwe rong perkara mbok gagahe kaya ngapa, ampuhe kaya ngapa, sektine kaya ngapa, sugihe kaya ngapa aja ngaku urip bahagia. Resep bahagia ana loro, siji duwe ati sing ayem. Loro ditresnani karo Gusti Allah. Lah kuncine bahagia, mikir sepe, kuncine bahagia mung siji.
aja gampang deleng nikmate wong liya. Deleng nikmate wong liya nggo motivasi ora papa. Wong karena buktine kula dibarengi ijazah. Nak, nek kowe wong karena kowe bocah nom, umurmu nembe 23 tahun, umurmu esidawa ketone. Umur kan siapa ngerti, wong bariki mati siapa ngerti. Ini ngajak disit wong urung bojo. Iya. Emang-emang udah disunat. Dah, gue mau. Walaupun umurmu masih 20-an, 30-an, jenenge wong bocah enom, jenenge bocah enom, bujang mening. Jenenge bocah enom kan perlu apa-apa kepengin, meripatnya meripat yuyu. Jadi perlu apa-apa kepengin. Perlu wong mangan some, kepengin some. Perlu wong mangan tahu aci, kepengin tahu aci. Waru ana wong numpak mobil kepengin mobil, numpak motor kepengin motor, numpak pit kepengin, numpak wedhus kepengin wedhus. Wong karena sing nom, dadi mripate apa-apa kepengin. Sing nom motivasine gedhe, kekarepane dhuwur, bocah nom wajar. Duwe kepenginan wajar, kepengin mulia, kepengin sugih, kepengin perubahan rezeki, kepengin ekonomi meningkat, wajar dan memang kudu duwe kepenginan asalkan itu kebaikan. Mula niku lho paringi ijazah, nak nyah diamalna. Napa Mbah Yai, kowe kepengin apa-apa, weruh apa-apa kae disolawati, diwacana donga. Dongane jebule ora akeh-akeh. Napa Mbah Yai, kowe seneng apa dicekel, seneng kursi apik cekel jeg bismillah Allahumma nular. Weru ana foto apik banget cek Allahumma nular. Weru meja cek Allahumma nular. Weru mobil cek Allahumma nular. Weru motor ninja cek Allahumma nular. Weru bis apik banget gede dhuwur bisek cek weru tayo cek Allahumma wong bisa tayo bis cek Allahumma nular. Weru umah gede banget cek Allahumma nular. Weru prawan ayu banget. Ya jamain cek lah, nganggu aturan lah, berdoa di malam hari. Uminal laili fadayat jadbihina biladallak azza ayyakadaka rambuka maqaman mahmuda. Tunggu di malam hari kulun jenengan tengah malam liane pada toro, liane pada ngleder, liane pada ngorok, liane pada ngebok, liane pada batang. Kulun jenengan tengah malam pada nyuwun, liane pada enak kepenak toro turon, enak kepenak pada bubu, enak kepenak pada sare. Tapi kulun jenengan gelem tirakat, sapa wonge gelem tirakat, tunggana derajat Allahumma. Sapa wonge priyatin bakal luring wekasan, sapa wonge gelem riyadha bakal luar biasa ing mburi kerine lantaran tirakat topo satoto wong popo enak-enak mangan malah puasa, enak-enak turu malah melek tengah wengi, jod banyu wudu enak-enak kemulan anget kelon anget ya malah pada adem-adem tangin jod banyu wudu cengkang jengking pledang pleding. Ning ora ketang rong rokangat bu ayo pada sholat, ora ketang rong kecap ayo pada ngucap nyuwun karo pangeran sing maha murah. Tengah wengi kulo jenengan nyuwun, muga-muga sing kulo gadang kulo kepengin digawe gampang oleh Gusti Allahumma. Patang perkara deling-eling, siji ndonga, loro usaha. Ndonga-ndonga tok ya Allah nyong kepengin duwe bojo sing ayu banget. Tapi udah gelem usaha, teka perawan-perawan ini umur 70 tahun. Jajal. Teka mulanya diusaha nih. Ya ndonga ya usaha. Ndonga tok ora gelem usaha, percuma. Karuan tahiya anak, wong ndonga tok langsung sugih anak. Tapi itu bukan kelas kita, kue kelasnya wali-wali nih Allah. Kelasnya wali, ndak bisa kita samakan dengan kita. Bukti ini wong sembahyang biasa mikirin dunia, kepriwarep dadi wali. Kelasnya wali orang mikirin perkara dunia, kabeh nggo Allah, kabeh nggo Gusti Allah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Contoh, kelasnya Mbak Dalhar waktu congol, dongannya orang akeh, tapi nggo perkara rezeki landep. Kenapa landep?
urusane karo Allah langsung, ora kelenglingan perkara dunya. Mulane tungane badal har ora akeh-akeh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma katra kitri sugi sapi sugi pari, Allahumma katra kitri sugi bebek sugi meri. Nomor loro, Allahumma ubatubet bisa nyandang bisa ngeliwat, Allahumma ubatubet muga-muga diparingi selamat. Dijabak najan lesane Jawa tapi atine mantep karo Allah, waline Allah, waline Allah sembahyang ora main-main. Allahu Akbar. Allah, Allah, Allah. Pernah Sayyidina Umar kan terkenal paling galak. Galake kaya ngapa tapi nek salat ora main-main. Allahu Akbar, kena anak panah jleb. Ketika badhe salat kena anak panah jleb. Ditarik saking larane, kenapa lara banget? Pucuke anak panah bengkong. Menggok otomatis dibedul lara banget, mien urungana dokter, urungana puskesmas, urungana betadin, urungana bidan, urungana mantri, ulin tutut jauh, dus apa-apa ya batire dewek, otomatis nek ditutut ya ketarik daginge, lara banget. Umar Sayyidina Umar ngendika, ya sahabat, tulung kita cabut ya, tapi mengko mengko nek aku sholat. Oh kaya nih kunjung Umar, iya ayo gue siap. Begitu Sayyidina Umar sholat, Allahu Akbar, dieksekusi nang sahabat yang lain, ditutut alon-alon, malah sing meringis-meringis sing dutut, sing kelara-lara sing dutut, sing kerasa lara sing dutut, sing ditutut biasa baik. Bismillahirrahmanirrahim. Seneng lagi nyembah karo Allah, lagi bercinta karo Gusti Allah. Wah, luar biasa nikmat. Rambung sholat ditakoni Jeng Umar, apa? Dening jeneng ditutut anak panah ora kerasa babar blas. Aku isin nek lagi ngadep karo pangeranku sing maringi aku nyawa, maringi meripat, maringi segala-galane, esih ngurusi perkara sipating dunya. Waline Allah perkara sholat ora main-main. Lah niku lon jenengan, Allahu Akbar, tawone mudun. Kira-kira fokus karo bacaannya apa fokus karo tawone? Ngaku dek-dewek. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Pait, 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 pait. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Wadirdintum. Berarti wong sembahyang besi mikiri tawon. Berarti urung dadi kelas e waline Gusti. Lho, mulane merga kita kerasa urung dadi waline Allah, mulane kon padha nempel, nempel karo wali-waline Allah. Mbah Put, Mbah Adiwer, Mbah Hanggawan, Mbah Gede Sebah, Mbah Amangkurat siji, nggih napa nggih? Kita nempel ilmu, nempel mulane nek tawasul jajari Mbah Yai Imam Rafingi ketiwaca summa ila hadrati ihwanihi minal anbiya wal mursalin wal auliya wasyuhada wasolihin. Butuh kaki solihin kae utuh. Wong sing saleh leha. Nggih. Summa ila hadrati summa ila arwahi summa ila arwahi sapa Syekh Abdul Qadir Jailani. Di Fatihah summa ila hadrati Jeng Sunan Kalijaga summa ila arwahi Jeng sapa-sapa-sapa Mbah Pucung summa ila arwahi wong tua kula njenengan. Mergane kita ilmune tempel, kita itu utuh sapa-sapane Allah, mulane nganggo ning ilmu tempel. Fatihah maring Sunan Kalijaga, Fatihah maring Sunan Pandanarang, Fatihah maring Mbah Pucung, Fatihah maring Mbah Adi Warna, Fatihah maring Mbah Hangga. Wane ilmu kita ilmu tempel, kita tuduh sapa-sapa, ora dikenal sapa-sapa, mulane ning ilmu tempel. Contoh, jenengan sowan Bu Umi ora bisa, kutu bawa orang dalam, kutu enggak bawa wong jero sing kenal dengan Bu Umi atau pemerintahan setempat. Misale Pak Camat nyong pengin sowan Bu Umi, iya, Pak Camat adalah orang yang dekat dengan bupati, karena Pak Camat yang memilih camat adalah langsung bupati. Maka jenengan kutu duwe wong jero, sapa? Pak Lurah, sapa? Pak Camat. Syukur-syukur langsung Pak Sekda, langsung kepada ibu bupati. Bisa ketemu langsung karo Bu Umi kan perjuangannya kudu luar biasa.
tapi kepengen rada cepet pakainya orang dalam. Maksudnya kaya niku, kita pakai orang dalam. Sopo Jeng Sunan Kalijaga, sopo Syekh Abdul Qadir Jailani, sopo Mbah Pucung. Orang dalam kita pakai wong jero, sopo Mbah Adi Warna. Kita fatihai ben Allah ketika kok sapa kok wong di Adi Warna. Oh Mbah Adi Warna, besok sing ngadepan niku lon jenengan aja pangeran malaikat ya jadi siksa. Kiye putu-putu kunang Adi Warna, Mbah Hanggawana, Mbah Gede Sebayu, Mbah Adi Warna, sedoyo lelur kulon jenengan, wali-wali kulon jenengan, orang dalam swarga. Allahumma Allahumma. Mulane kudu padha duwe wong jero aja. Aja malaikat aja disiksa, kae putune nyong, kae putune nyong, kae putune nyong. Lah saya Kanjeng Nabi sing bisa memberikan syafaat. Allahumma. Duh, Lembah Adi Warna, Mbah Pucung besuke matur karo Kanjeng Nabi, "Jeng Nabi tulunglah kae putu anak putu kunang Adi Warna disafa ngati niku barokah punya orang dalam. Barokah kita mengkholi Mbah Pucung, Mbah Adi Warna dan seluruhnya para pepunden, para leluhur, tanda bekti kita karo wong tua, tanda eling kita karo tiang sepuh kanthi landasan Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Amin Allahumma ya Rabbal." Kanthi landasan ngalamate anak soleh-solehan nang Adi Warna nang pesalakan sing patang perkara. Nomor siji didoakan. Siji dido akan dongak-dongakna bocah-bocah. Sapa Bu? Bocah-bocah. Sing nomor loro, hindari ngomong kasar karo bocah. Bocah kowe nyolong duite mama ya, nyolong duite mama ya. Arep dadi maling ya. Langsung marah-marah. Bocah nang pikiran maling, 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 maling. Duh. Sing nomor telu, dadi wong tua aja gampang banding-banding na bocah. Semua anak duwe bakat potensi. Dewek-dewek. Kula kon nyuara wayang bisa. Kula kon dolanan terbang kurang pati ya bisa. Karena apa? Basicnya dewek-dewek. Kula kon suara wayang. Iya jagat diwo manor, iya jagat pramudito. Kon dalam. Ihihilah dalah. Ihihilah dalah. Bisa. Tapi kon dolanan terbang, dolanan terbuka, dolanan apakah nyura bisa. Kur bisane bisa nyawang. Apik teman ke bocah ya dolanan ya. Apik teman dolanan poko-poki jing-jing, poko-poki jing-jing, poko-poki jing-jing. Apik nang kuping kepenak poko-poki jing-jing, nek wis kapok kayu manjing, poko-poki jing-jing, nek wis kapok kayu manjing. Tung-tung gelem. Angel lo dolanan kaya kaya lo, nek ora kompakan ora bisa lo. Karena saling berpengaruh satu sama lain adane kene padang budan pang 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 pang. Kecrike urung apal, bas gedene urung apa, kendang jawane urung apa. Semua anak duwe bakat masing-masing. Mas, anake gula senenge olah vokal gawa. Maring bengkel. Bengkel vokal, bengkel vokal aja ngundingin no. Bengkel vokal, maring kursus apalah-apalah, maring guru kori, bendila parai carane latihan tilawatil Quran, bendati kori ah, utawa kori internasional. Allahumma iya latihan kiro, hebat luar biasa, wayangan kato sabando, susmono Allah yaram almarhum, nge padan derek-derek karo para pepunden pegiat seni nang kabupaten Tegal. Wah, iyo Bratasena, iyo Gajahsena, iyo Jagal Wilawa. Ayo, kabeh bocah punya bakat potensi masing-masing. Wong tua aja banding-bandingna, mergane tugase wong tua kudu banding-bandingna bocah tapi memotivasi bocah. Allahumma alamate anak soleh-soleha sing patang perkara. Alamati anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat sepisan lisane alus omongane
kapindo mulia ken ing wektu wani alam tena soleku carane bahagia gede syukure nggih aja gampang deleng nikmate wong liya, aja gampang nikmate wong liya dideleng go motivasi mangga, tapi nek kesering deleng nikmate wong liya timbul iri drengki, nek iri drengki parah tanggane tuku kijang turu kejang tanggane tuku Avanza tangi turu karo melus tanggane tuku sedan ora waras malah tambah edan tanggane tuku Pajero atine panas jabah Allahumma tanggane tuku kalung atine melung-melung, tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku parabola ibune tuku paramek. Karena deleng nikmate wong lenggo motivasi ora papa cekel cek Allahumma nular, Allahumma nular, alhamdulillah.
aja gampang deleng nikmate wong. Akibate nek keseringan deleng nikmate wong liya, wah wah wah, akhirnya ora bisa menikmati nikmat diri kita sendiri yang telah Allah berikan kepada diri kita sendiri. Akibatnya dadi langkah syukure karo nikmate Gusti Allah. Hati-hati, penyebab wong kuwe ora dijabat dongane gara-gara matine ati. Lah gara-gara matine ati, gara-gara apa matine ati? Matine ati gara-gara akal tum nikmatallah walam tashkuru lahu. Kulo jenengan pada mangan nang bumine Allah tapi langkah syukure karo nikmate Allah ya gara-gara keseringan deleng nikmate wong liya. Nggih napa nggih Bu? Sing nomor loro setelah duwe ati sing ayem lantaran gede syukure, nomor dua ditresnani karo Gusti. Lacarane kepriwe bisa ditresnani Allah? Kula jenengan ngalap barokahe wong tua. Ridallah fi ridho waliden, suhtullah fi suhtil waliden. Nggih. Nggih, mulane cara mencetak anak soleh-soleh diantaranya mau napa? Didongakna. Ibunya aja ngomong apalah arti sebuah kata-kata. Kata-kata penting. Anak bocah mangkat maring Jakarta, pamit karo kakine. Kakine kan anu wong jaman kuna, ngerti kuna? Kuna kue artine jamane aku urung anak, kue kuna. Sing kakange kuna arane kuna makuna. Aku urung anak, mana aku ya urung anak. Sing paling suwe kuna lecit. Kuwi banget ing kuna. Kuwi berarti tekan anak, bapak, simbah buyut, canggawaring, udak-udak, gantung sewur, tarangan bodol, getepuk bosok. Banget ing kuna. Lah, kuwi wong kuna. Ngomong, mbah, nyong pamit ya mbah. Ya wis ngana putu, mari ngendi kok. Badhe teng Jakarta mbah. Ya wis ngana putu, ngana mangkat maring Jakarta. Dongakna, muga-muga nangkana langkah apa-apa. Mangkat let seminggu Bali. Bah nyong sing Bali, sapa kowe? Parjo. Parjo, dene kowe Bali jerer mangkat Jakarta. Bali mbah nang kana langkah apa-apa. Mulane kata-kata sing tepat muga-muga nang kana langkah alangan apa. Aja ngomong langkah apa-apa. Ya panganan ora ana, kerjaan ora ana, duwite ora ana. Ya langkah apa-apa temenan. Mulane dongane sing jelas muga-muga nang kana langkah alangan padukan apa. Apa diparingi waras selamat. Nek wong jare jaman kuna malah luwih joso lindonga. Mbah, Mbah Ulin. PT Blangkona diundang Mbah. Mbah, iki Mbah anu Mbah. Mbah, ana apa putu? Kula didongani ya sing ngene cakong. Sirai bocah, iki sirai bocah. Cekel jek. Par maring ndik, badhe teng Jakarta. Ya wis. Bismillahirrahmanirrahim. Hongo hongo trihongo. Ono giling saka kiblat papat. Tumbakane lembu putih cemetine penjalin tinggal kendaline ulo lanang. Indang danyang berkayangan ilu-ilu banaspati bajul barat saso saksi wewe kumil gendruwo kundido ini towok kaki towok. Aja nyrowok marang putuku sing ana tengere iduku putih. Coh. Coh. Di itu ini bun-bunane. Antek kental banget ya kaya. Dibaleni bismillahirrahmanirrahim. Honggo-honggo trihonggo ana giling saka kiblat papat tumbakane lembu putih cemetine penjalin tinggal kendaline ulo lanang indang dan yang berkayangan ilu-ilu banaspati bajul barat saso saksi bebe kumbel gendruwo kendhutu ilune towo kaki towo kajan rowok marang putuku sing ana tengere iduku putih cah cah angel takware gelem ya yeah. Tirokna bismillahirrahmanirrahim. Asadu kamaladu sadat kamaladat culcek kamadulep. Le nyongoli ke kang Tegal darane apa sih? Cara culcek kamadulep punya. Elingane mung dulep tok sing telingan masyaallah nggih. Dadi Bu, addu'a silahul mukmin. Doa adalah senjatanya orang yang beriman. La yarudul qada illa doa. Tidak ada yang mampu menembus benteng takdir kecuali doa. Kecuali apa? Kecuali muga-muga Bapak Ibu rawu tang mriki panjenengan tansah dipun lebur dosa lupute, dipun tutupi aib-aibe, digawe gampang rezekine berkah umure. Allahumma
musola napa namine Nurul Barokah. Enggak, kita nderek selawatan, kita nderek kangge acara pamungkas, kita nderek selawat busyro kanthi menika panitia ngersakaken untuk musola Nurul Barokah, karena matur kula nyong sing perintah ya nyongkon ngebrukna ora ketang sepiraha. Aja kaya kowe sing apa. Oke, okay, nelesep. Ya. Pun, mriki bismillah. Musala Nurul Barokah. Sahaya kebagusan Allahumma. Ben tambah berkah barokah kartini ziyadah khair, ziyadatul khair tambah bagus e. Sahaya sing mari dadi tambah apik masyarakat adi warna. Allahumma shalli ala Muhammad. Mriki Allahumma dadi bismillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busara salatan tubashiruna biha wa ala Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Katuran Romo Yai Imam Rafi'i untuk memberikan ziyadah doa tunang pamungkas kersanipun menika panggenan menika acara tambah berkah lantaran sedekah jariah menika. Allahumma
si Rabbi Jalla Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi kelawan para kipun Mbah Wali, Mbah Pucung, kalian wali-wali sing wonten teng desa Tiwerna, teng wonten sing Koryah Tegal, mugi-mugi sing hadir teng riki, sing mangriki alhamdulillah. Para kipun Mbah Wali, Mbah Pucung, warga desa Tiwerna kumpul tumplek-blek. Mugi-mugi paringi berkah kabeh. Mugi-mugi paringi keturunan kang saleh-salehah. Mugi-mugi sing hadir teng mriki uripe barokah, sugih nang dunia, sugih nang akhirat, sugih nang dunia, sugih nang akhirat, sukses nang dunia, sukses nang akhirat, selamat nang dunia, selamat nang akhirat. Al-Fatihah. Allahumma salli wa sallim habibina syafiina wa karimina wa takhrina wa mustalana Muhammad. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin. Hamdan na'amin. Hamdan yuafi'in fi masidah. Ya Rabbana laqal hamdi min sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan tanjina biha min jamil akhwali wal afat. Wa taqdilana biha min jamil hajat. Wa taqdilana biha min jamil hajat. Wa tudah min jamil sayyat. Wa tarafan qadrujat. Wa tubalighun biha min asil ghayat. Min jamil khair fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma antam maksuri. Allahumma antam maksuri. Allahumma antam maksuri. Uridaka matlubi. A'tina mahabbatak wa ma'rifatak. اللهم افتح لنا باب العارفين اللهم افتح لنا باب العارفين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله يا حبيب الله يا ولي الله يا سيد القادر جلاني ولي الله يا شحابي حسن أسدني ولي الله يا محفوظ ولي الله أنت صاحب الإجازة إجازة محمد إجازة الله أنت صاحب الكرامة كرامة محمد كرامة الله أنت صاحب الشفاعة شفاعة محمد شفاعة الله أغثنا monggo nyuwun dumateng Allah Taala hajati panjenengan mugi-mugi kelawan barokahipun Mbah Wali kelawan barokah Mbah Pucung lan wali-wali sing wonten teng Adiwerna Mbah Adiwerna Mbah Peci dan sak lintun-lintunipun dikabul dening Allah Taala. Allahumma qabulan min hajatina aghisna. Aghisna. اللهم قبولا من حاجتنا اللهم قبولا من حاجتنا وقبولا بصحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم وقبولا ببركة جبريل وميكائيل وإسرافيل وإسرائيل وقبولا بكرامة شفقات الجلاني وقبولا بكرامة شهاب ياسين السادري وقبولا بكرامة جامل أولي أبدال وقبولا بكرامة جامل أولي كتب وقبولا بكرامة جامل في هذا المكان وقبولا بكرامة جامل أولي في هذا الزمان وقبولا بمعونة شيخنا ومربنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Matur nuwun ngarsanipun Romo Kyai Imam Rafi'i Syuriah Adiwerna lan sedaya para rawuh masyarakat pesalakan Adiwerna muga-muga berkah. Allahumma Allahumma dapat kula pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami